Jan, tak tulis layang iki nalika langit kebak mendung. Gawang-gawang katon lelakon kang wis kepungkur. Nalika dak sawang netramu ing Tegal Papungan. Dak aras pipimu ing watu Kendal. Lan tak geget ladimu ing Sendang Glagah. Nanging ora jeng. Jebul tresnamu cethek kaya kali kang kebak padas, ringkih kaya kayu gapuk, garing kaya jati aking. Aku wis ora duwe pengarep-arep meneh, jeng. Tak liwati nalikane langit mendung kutha Ngawi Sendang Glagah wis kinurip jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak ulati isih kaya brebes mili rasa langut yen katon pan tanpa pakut katresnanku rinenggut korbaning pasti tak liwati nalikane langit mendung kutha Sendang
aku ora bisa lali tak ulati isih kaya tumetes brebes lili rasa ngangut yang katon pan tanpa katresnanku rinenggut baning pasti sinden nopo pareng kula taken bulan niki calangane pinten nenggen malem pitu sapar nopo taksih lodang nawi lodang Mbak Yu kula badhe calang saged mawon Mas wong kula belonggar bulan niki calangan boten bladekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papak napa kula budal dhewe nawi purun hambok kula papak sisan saged mawon Mas wonten rame nggo dalan pun kuwatir najan tiyang gambiongan kula niki boten nate sembranan mangke riyen Mas ampun lali panjere pira-pira waton ana taline pun kuwatir Mbak pinten to bayarane sing paku bisa mapak sindene
Mbak Yu sinden nopo pareng kula taken wulan niki calangane pinten nenggen malem pitu sapar nopo taksih lodang nawi lodang Mbak Yu kula badhe calang saged mawon Mas wong kula nembe longgar wulan niki calangan boten bladekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun apa-apa napa kula budal dhewe nawi purun ambok kula papak sisan saged mawon Mas wonten rame nggo dalan pun kuwatir najan tiyang gambyongan kula niki boten nate sembranan mangke riyen Mas ampun lali panjerek pira-pira waton ana taline pun kuwatir Mbak pinten to bayarane sing baku bisa mapak sindene sliramu tak enteni wiwit esuk nganti jam 1 ing prapatan Kartonyono ra krasa srengenge saya manjuluk wis ping pira sing tak inguk nanging meksa ora petuk ati grunjalan mati lampu prapatan bis sliweran tresno amung simpangan wis tojeng aja welas temah kapeksa guwangen kabeh rasa tresna ing prapatan Kartonyono
wis liramu tak enteni wiwit esuk nganti jam 1 ing prapatan Kartonyono ra krasa srengenge saya manjulo wis ping pira sing tak ingo nanging meksa ora padha ati grunjalan mati lampu prapatan bis sliweran tresno amung simpangan wis tojeng aja welas temah kapeksa kuwangen kabeh rasa tresno ing prapatan Kartonyono
crita bab wanita sing iki ngridu saben dina aku ra bisa lali umpama kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggonku kondo bab wanita sing iki pecah hati lanangku tresno dheweke lan tresno sliramu apa bisa kelakon kawengku wong sakloron umpama kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggonku kondo bab wanita sing iki pecah hati lanangku tresno dheweke lan tresno sliramu apa bisa kelakon kawengku wong sakloron umpama kowe ngerti mesti bakal sujono apa tanggonku kondo bab wanita sing iki
murih genah karepku timbang selingkuh harak luwe becik wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti Apa kuat mas, apa kuat urip nandang sujana pancen nangel jeng pancen nangel darbe ati kencana Apa ana mas, tuladane coba wanita ngerti kene-kene jeng kene-kene tunggu otak kandhani kene ya Suputra Garwa Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marune Noranista nanging malah Nyokrawati bebarengan lebur ing sih tresna suci kowe kok malah nangis ngopo ngene lho Jeng tresna kuwi mbok aja mung gondeli milik aja mung gondeli milik wis ora usah nangis Wiwit biyen mas, aku wis nate matur loro larane wanita yen diwayu ning yo kene teko-tekane mreng bojo Kang mas nembung niat arep rapi loro ngene lho Jeng murih genah karepku timbang selingkuh harak luwe becik wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti Apa kuat mas, apa kuat urip nandang sujana pancen nangel jeng pancen nangel darbe ati kencana Apa ana mas, tuladane coba wanita ngerti kene-kene jeng kene-kene tunggu otak kandhani kene ya Suputra Garwa Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marune Noranista nanging malah Nyokrawati bebarengan lebur ing sih tresna suci ya wis
dino dino lan sliramu rolas taun kepungkur nalika isih padha sekolah isih krasa indah. Najan tahun-tahun lumaku rasane lagi dek wingi isih napet jroning atiku alus harum pipimu. Yen rasa kangen ra bisa tak bendung tengah wengi ngelamun nglari tresnaku sing nate ngrembuyung ing dalan-dalan Madiun. Yen rasa kangen ra bisa tak bendung tengah wengi ngelamun nglari tresnaku sing nate ngrembuyung ing dalan-dalan Madiun. Ya, hur. Yes, ya. Ya, hur. Yes. Yes, hur. Ya, hur.
ngerti nalika kapamyak segara hati ora srontok pengen paling desa telung rindu lawasku ngemboro kawan-kawan katon mewayangan bocah-bocah dolanan layangan dalan-dalan cilik asem-asem gede opo isih kaya biyen kae manik bareng tekan ngomah kabeh wis padha owah sawah-sawah wis dadi omah alas-alas padang tinebang rasane desaku wis ilang ora ono sisa crita kepungkur sawangen kanyatan kabeh wis padha kalah katerah lagu ning jaman wewangunan sinawang larang rasane tanpa kamanungsan ora ono sisa crita kepungkur kari siji ing pojok desa wis kayam sing mangklung ing sendang dadi petilasan adat desa nyadran tak rangkul geget wedi kelangan tak rangkul geget wedi kelangan